Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur pambagya wilujeng dhumateng Sagung para lenggah undangan ingkang satuhu kinurmatan. Sugeng siang, sugeng rawuh, sugeng pinarak mangyu bagya pagelaran celangan cara mampah pidalem Bapak Kasun ketangi kepoh kidul gedung adem Bojonegoro. Kadhajat mangyu bagya setunggal terus mendah kelampahan adicara langan beksa sedekah bumi tenyadranan taksah kurang panghormatan bumi ketangi berwontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken kunjuk sagung para lenggah para mitra kabyan Jawi kang satu kinurmatan. Nyuwun duka saderengipun kula mantun cumantaka wonten sasana langan beksa. Mboten ana kesakiranging suba sita trapsila unggah-ungguh tata krama. Ananging kawonten pakaryan dawuh menika Bapak Kasundala Bapak Ketua Panitia ugi warga ketangi minangka adicara bagi sampur pagelaran kasebat pranata cara langan beksa mulai pramugari langan beksan ingkang pentas ing siang atos mangkin dandu. Mila katuraken sadhereng kawitan pagelaran sepindah ingkang hormatan katuraken kunjuk pripun sesepuhipun ketangi kunjuk Bapak Kasun sakeluwarga ingkang hormatan katuraken kunjuk Bapak Ketua Panitia ugi anggotanipun ingkang hormatan katuraken kunjuk Bapak Kepala Desa ugi sedaya Bapak Ibu perangkatipun Bapak saking Muspika Kedung Adem saha setapipun Bapak Seksi Kebudayaan samangke dalam Dinas Pariwisata Bapak BPD ugi anggotanipun Bapak RT RW tokoh masyarakat ketangi ugi sagung para lenggah para sutresna kemudian dan ini ngambali atur katuraken kunjuk ngapunten saderengipun kanthi mempah adicara lan beksan pangayu bagya sedekah bumi nyadranan setunggal tanus pindah kalampahan adicara langan beksa mangayu bagya niki pagelaran kairing saking pagayuban seni krawitan saking Nyu Marga Laras mijir saking Banjar Gondang Bluluk Lamongan kanthi pangarsanipun Bapak Retno telah koordinator Rogo Bagus Mas Hadi Susilo ugi padhekaipun dening Eko Dwi Tri Tiga Waranggono ingkang setunggal tidak asing lagi Diahayu Wariyati ingkang kalih mijil saking Kabupaten Tuban Diahayu Heni ingkang nomor 3 mijil saking Arab Saudi Pak Abu Husnul Hatimah pagelaran khas goyong audio sound system Heri Wijaya Audio Sound System ugi syuting multimedia syuting Salma minangka adicara langan beksa kadang kala saking Lamongan nyebut Bapak Wahab dalah kula piyambak marjugi jeneng kula Asem Bojonegoro direken pagelaran sagung bareng yang sampun rawuh mangayu badhe mitangkani Pak Kasun te Pak Wo ketangi mangki Kasun gilir gemanti ngagem sampurun derek ngregengaken swasana adicara langan beksa hajat sedekah bumi langan beksan ingkang pentas ing siang menika mangayu bagya kula kinten atur cekap wonten kirang lawi punyuwun gong samudra pangrasami
Billahi taufiq wal hidayah. Warindo walinayah. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang, sugeng mirsani. Nuwun kawula. Nuwun. Junjung derajat tengsane eleng-eleng kudu eleng bebasan wae ngaren mesti kudu
Katuraken kunjuk pripun Bapak Kasun utawi Pak Wo, Bapak Miftahul Huda utawi Pak Mito. Mangeyu bagya katuran sampur panghormatan. Sagung maranggahaken sampur katuran sampur manggihaken kawiwitan langan beksan dang ade pegalih. Jengkar saking sasana palanggahan tumuju wonten sasana adicara langan beksan. Saperlu mangeyu bagya kanthi panghormatan bumi ketangi. Kasebat sedekah bumi utanya dranang dipun wontenaken pagelaran suka parisuka adicara langan beksa. Mila katuraken monggo ingkang sampun sampur kasuwun tumuju wonten sasana adicara langan beksa. Inggih tombokipun 3 dasa kalih gending 3 dasa ewu kalih gending sak metoke dados. Raking
winata garwarisan tanang jaya Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo, ayo. Yo. Ayo Mas Kri. Ayo, Dik. Heeh. Bangun ketangi ya, Dik ya. Kae lho, Dik. Wayang ngirim kok, Dik. Heeh, kono dikirim wedang kono, Dik. Dik Waryati. Wedang kopi. Sing semangat ning godhong kopi. Heeh. Nggih Mas Kri. Tak kasun kopine ten panjat telas e. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo Nyambut gawe mrewono hasil gunane. gunane Aja males munda apes. udah apos bos. Dokiatno yen kepengin urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. gunane. Aja malas munda apot. Ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Ayo Nyambut gawe mrewono hasil gunane. gunane Aja males munda apes. munda apot bos. Dokiatno yen kepengin urip kang mulya. Ayo dulur bangun desa supaya makmur. Yo ayo Nyambut gawe sing penting hasil gunane. gunane. Aja malas munda apot. Ayo sing giat yen pengen urip kang mulya. Wiwitane sesandingan suwe anjor tuwa
dongakno sehat terus. Awake sehat, rezekine lancar. Muga ora lali. Ora Dik eling. Bunga susah. Jo piye? Wis tau dilakoni. Yo Dik eling kae. Jari lurik tanda tresna yen to aku lara bisa kanggo tambah. Tobat kena ketombo maneh jare lurik iki. Heeh. Oh ya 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 ya. Oh oh oh. Kenangi lho iki. Apa tresna kundha nyoa akhirat yo piye o intan Aku melih aja nganti lali. apa o intan dan kedakno cah ayu Tekan ning omahku aku sok teko rono ing dina tobat siji songo sama papat loro walu telu pitu oh intan piye kasampe apa mongko wiwalengmu yen mangkeni kasampe aja nganti keliru iya intan bakal tak toke aku pamit yo samyo aku piye oh intan aja kewetin sok bekal ketemu sami ora nate jamu yang dapat temayang suwe banget yo kemas gak ketemu angger ketemu pisane mong nyawang suwe dek ora tau jamu nang desa Ketani wis suwe dek ora tau ketemu barang ketemu kok ora ngelingi Bendut jajan
sapa wae yen durung entuk priya sing gemati wis suwe Dik ora jamu Mas tenan kok jamu godhonge kelaras wis suwe Dik ora ketemu bareng ketemu sing penting padha seger waras seger waras tok Mas bojone tak priya nusul jajan apa wae tobat Dik durung entuk jajane semangka aku lah bojone tak priya ditari duda Joko sapa wae terus durung entuk priya sing pinter golek kaya suwe Dik iya Mas jamu ta Mas Ki jamu Dik godhonge sukun gak enak wae ta enek Dik loro tok dengerin wis suwe Dik ora ketemu bareng ketemu ayo yo guyub merungko ayo ayo wis anane jamu jamu Dik yo Mas kalau susu blonjo ki jamu godhonge meneran jamu kok celemu kok tak suwe priya banget kan Mas ya Dik gak ketemu yen tobat. ra ketemu apa yo ora ndadekno pikiran wis suwe Dik iya Mas ora jamu jamu Mas jamu godhonge godhonge pelem wis suwe Dik ora tau ketemu bareng ketemu katon ayem terus iya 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 suara-suara dadekno selame cikok papat kari selikur dipikir sak pendinane ra melok duwe yo mancing sedulur wak kurang ceti iklam no winangan wadhe suruh danjo kurang jengkel sulo matane ra ditinggal liya was kapupus wonten riya manganti sira Saben ketemu ulo sawah sapa ngandut katon atiku wis kepelut saingga pengerasaku lamun bisa cecaketan sliramu
dik saya nambahi kangening ati panglimurku mung nyawang foto kaya ngene wong kangen bojo lara ngelongso rasa ketek sajrone dodo sapine uripku ora endah yen tanpa siramu ya ya ja wow Pak Jum lala pinarak riyen Pak Abid ya rame-rame mlebu katangi rebut ngarep samaryen kala dhisik hanubroka bentos-bentos dek tabrakan padha kanca selak warung bakule dawet sing ayu semea nggawa rasa ame mbui gurih manis kok kaya Pak Sahrul iki kataraken mojo-mojo ingkang sampun kataraken sampun monggo cekar saking sasana panenggar mampah wonten sasana langan beksan aja lorot buku nek manuwe aja rame-rame mlebu tayub asik rebut ngarep samar yen kalah dhisik hanubroka bentos-bentos dek tabrakan podo kanca apa ya ntar selak weruh makasih bakule dawet sing ayu semea nggawa rasa ami mbui murih manis gedengipun bangun desa mandhapipun jula-juli tek ayo dulur bangun desa supaya makmur nggih gedhe latar panjenengan Pak Kepala Desa Wates Winangun Kecamatan Sambeng Lamongan Jawa Timur nggih panjenengan Bapak DRS Masiring Pak Anu nggih guru Pak Peri pengrajang bako ojo sambat nah ye wonten tlatah Wates Winangun Sambang Lamongan amat menonton matur nuwun
desa supaya makmur ya ayo nyambut gawe sepenting selkunane kenane aja malas muda apa Monda apes ayo sing giat yen pengen urip kamu mulya atuh Cik ayo telur bangun desa supaya makmur ayo nyambut kami mrehono asal gunane aja malas muda apes muda apa dakian noyen pengen urip mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur iya ayo nyambut gawe sing penting selkunane kenane aja malas muda apa Monda pesma ayo sing giat yen pengen urip kamulya kelingan amring siramu aduh kaya rinonce atiku aduh Cik yen siang bangsa katon malelo darudatan bisa nendra apa sliramu wis lali tenan semono nate janji natyo arep urip bebarengan bunga susah dilakoni nanging aku ora ngira yen siramu bakal citra bareng saiki wis maya banjur krama orang nganggo kondo wis mestine lelakonku iki aku kang kudu nerima sapa kang bisa paring sadenggonku nandang lara branta anjas mara arimati mas miraku laobar Mas Mirabola war poro layon
makmur yen wis makmur aja lali sanak dulur Raden doyong ning desa katangi ayu moblong sayang setitik ana ngendi waru doyong ning desa katangi serayu moblong nang ana endi atuh Dik sing ayu moblong garai pikir bingung tuku wedang cikile cilik sinder kaiso goyang duwite balik teman balik goyang Dik dampak doyong parake ngidul lho gak bahaya to Dik doyong netan bocah ayu moblong saiki kok pinter semayan
warudoyong jejer papat sing ayu moblong nesuk digawa minggat gurih paling ya Dik Dayang parake ngalor lho gak bayar to Dik manis mableng sing manis mableng ora bisa awor ora butuh sing apa kae sing tak butuhke mau nyambut gawe saru waru doyong ya Dik doyong digandoli Pak Sahrul bocah ayu moblong ayu moblong digawa Pak Sahrul nyindet ember kiwa tengen rul lungguh jejer gawe tampa kangen sewek rul Pak Sahrul